Sakur. Sakur. Kur. Nah. Dapat apa, Mas? Manuk, Mas. Manuk, Mas. Manuk iki ya. Manuk. Hebat zaman Mas, nangkap manuk, Mas. Hebat apa Tampar gelas ya, Kore. Siapa sing jago iki? Manuk aja. Ada. Napa nih? Sakno rek duwe anak yatim iki. Sik, tapi tak kontene sik. Ora. Hah? Jangan teko dicuri iki. Bos, tak jelo. Wis Mon. Kontenku durung Mon. Konten Heeh, iki konten sik. Kena ini, Gur. Plan duwe anak yatim rek, saken. Ora. Cocok, Bos. Cocok. Oh, kepor-kepor. Cocok jadi aja. Tali ketung kuwi. Manu, awakmu ya nyala-nyala. Iku pancing arek-arek, aja mbok uber. Wah. Awakmu sih. Lamun duwe anak yatim anakmu piye, Mas? Nyala iku lho bareng. Awakmu nyala-nyala kandhani. Oh, coba kan uber. Panji yo, Kang.